Para sadherek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, Shalom. Nderek nepangaken kula Kusumaning Ayu Chandra Dewi saking GKJ Wonogiri, Klasis Wonogiri. Kula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedhar tanggal 23 April 2019. Waosan ing dinten menika kapethik saking kalih Samuel 6 ayat 1 dumugi gangsal 11. Jabur 118 ayat kaping 1 dumugi kalih dipun lajengaken ayat 11 dumugi 21. Lajeng Lukas 21 ayat kaping 1 dumugi 12. Kanthi kaparing jejer boten nandukaken piwales. Ewadene waosan kitab suci menika dados pepemut tumrap kula lan panjenengan sedaya kapethik saking kitab kalih Samuel 6 ayat kaping 12. Mbok menawa Sang Yehuwa bakal galih marang kasaran ingsun iki lan panjenengane males kabecikan marang ingsun minangka lirune anggon ingsun diipat-ipati ing dina iki. Dinten menika Sang Nata Israel ingkang agung lan luhur kaasoraken dening Simei, satunggaling tiyang saking kalawangsanipun Prabu Saul. Simei ndakwa bilih Daud ingkang nyedani Saul. Simei ugi moyoki nyipat-ipati lan nyawati sela Daud lan para abdinipun. Menika pangino ingkang luar biasa. Kados pundi Daud ranggepi sedaya pangino lan bab-bab ingkang ngaraosaken martabatipun minangka Sang Nata. Daud milih ngejaraken. Daud milih ngalah tinimbang nandukaken piwales. Kenging menapa Daud boten nandukaken piwales? Menapa Daud ajrih? Tamtu kemawon boten. Nglawan Goliat kemawon wantun, menapa malih nglawan Simei ingkang dede sinten-sinten. Sacara status wekdal menika Daud minangka Ratu Israel temah sejatosipun piyambakipun kagungan alesan kangge datengaken paukuman tumrap Simei. Adhedhasar tumindak pangino menika. Menapa malih para bala tantra pilihan Daud sampun nyuwun idi kangge mejahi segawon pejah menika. Boten nandukaken piwales awit pancen boten gadahi kekiyatan kangge nandukaken piwales menika limrah. Ananging boten nandukaken piwales kamangka nggadahi kekiyatan menika nembe luar biasa. Daud estu ngrumaosi bilih sedaya perkawis boten ing kendalinipun Gusti. Pramila milih kangge masrahaken ing astanipun Gusti. Daud boten namung kasil ngendaleni dirinipun, ananging ugi gadahi sikap manah ingkang leres lan ngarsonipun Gusti. Nalika Gusti Yesus kapoyok supados mandhap saking kajeng salib, iba gampilipun nedahaken pangaosipun minangka putranipun Allah. Miturut kitab Matius 17 ayat kaping 12. Ananging Gusti Yesus milih kangge ngapunteni tiyang-tiyang menika. Menapa kita inggih nate ngalami kados Daud, ngalami pangino, kaasoraken, kaaniaya, ngalami tumindak boten adil lan dipun sakiti? Sumangga kita nulodo Daud, gadahi sikep ingkang leres. Wonten kalanipun katimbang budidaya buktekaken sinten to kita langkung prayogi kita ngalah lan ngapunteni. Gusti Yesus berkahi. Mekaten sabdanipun Gusti,
Puji syukur kunjuk Gusti. Matur nuwun.